ketok tangi waya wengi ketok le kompak antare Mas Yadi karo Mas Cakraningrat. Lah lha nggih ngoten iki lho. Kulo nggih mboten tok. Sesuk praya Mas. Lho lho lho. Sesuk main neh kok sesuk neh apa sing nangkap sapa? Mas. Mas iki lho. Heeh. Iki sponanku dhewe. Ya Dik ya. Sponan tapi gak tau disangoni ngene iki Pak. Syukur. Kuwi medhit kok. Pelit. Pol lomba ancen Mas. Pelit. Sampeyan ra dhewe. Pol. Sampeyan ra dhewe to Pakdi iki mah dadi wong sombong. Nek didelok wong akeh terus nyangoni sampeyan kaya-kaya sok semuge. Terus nek lagi ning guri emang tau nyangoni. Lah ra tau pedhok kok. Cak Dodok. Dalem Pak. Mbak Lila menika kuliah wonten UNES, menika calon guru SMP. Oh. Lulus. Ambil jurusan apa, Nduk? Ambil jurusan bahasa Inggris, Pak Di. Oh, berarti pinter bahasa Inggris. Nggih, kok pinter sok mboten. Speak English, you know? Yes, it's a little I can. Oh, yes. Oh no. I speak a little English. Oh, yes, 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 yes. Yes. Where do you clock in here? Mesti jam pira teko kene? Ngono ku basa. Jawaben nduk ora nongkol. Yes, I arrived at 6:13. Oh, yes, yes, yes. Ngerti ora 6:13 iki piro? 6:13. 6:13 Jam 6 sore. Terus nek 13 pinten? Heh? Nek 13? 13 kuwi. Ngitung nek kok ngarep. 13 13. 30. 30. Jam 6 30 menit. Yes, yes. Wah, pinter. Awake dhewe. Ya Allah. Awake dhewe apa eneke ya rasa tertin-tertinan. Ya wong ya ora mudeng kok. Sing penting iki basa komunikatif gampang dipahami cekel tangane satu nada, Mas. Ki, ki, ki. Ki. Ki, ki, gedut, gedut. Aja dipadakno isun ambi wong ya mergo isun sing sampurna. Jagani karo tanggapan sok benah ya. Iki iki delok. Kowe kaya ngono kuwi apa? Mas, aku satu aku mau. Emang mau kenapa Mas Ki? Lho. Lah iya ki gak meyakinkan tapi aku pengen ya, Mbak. Ayo ta. Aja dipadakno isun. Piye ta Cak Ki? Cocokno kae lho. Nada iki lho, Mas. Nah. Nek gak nyaman karo gorokane awake dhewe elek. Mas yo ndek tapi nak pas. Penak nadane. Iya Mas, sak pira Mas? Ayo. Aja dipadake ni sur. Sur. Aku suwe-suwe wedi. Aku gak melok grup pemain. Kuwi lagu apa to? Kuwi tak repe kok sing sahur. Kon nyanyi kok malah mlebet kuping kok ya. Aja di. Ngono ta? Ya kae lho sik kono nyanyi ket. Ya. Aja dipadake ni sun. Ambi wa riko. Merka sun sing sampurna. Yo, jadi kewi setruk lho kowe. Aja dipedakno malah asih ison ambi kemerlape donya kesucian ati paham ra. Ayo lagune aja kuwi. Ayo langsung. Lho kok lagune aja kuwi? Lah mesti mbok nyanyino kuwi kok lagune aja kuwi. Kuwi tak ku pamer. Kok iki ketika komet kesucian ati langsung mau saut. Yen ngene aja bali njani. Yen ngene aja bali njani. Kesucian ati. Yen ngene aja belinjani kesucian nanti yen ngene aja belinjani. Mbak ngenteni Mbak nyapa lho nesu nyapa lho
Ayo sing duet karo Mas Do karo Om. Lagunya apa? Lagune nang sing gampang mau. Mas Do sing ngapal nek aku apal opo? Lagu lagi nyiptano dianggit ngene apal. Wah. Cerdas kok ya Mas. Piye to aku sak dure wong cerdas. Judule apa, Dok? Judule Mister Mendem, Pak. Aduh mendem ya perpi. Apalku ya kuwi. Yo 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 wis ora apa-apa ya. Eh apa ki tenanan ki? Inje Pak, Mister Mendem. Mister Mendem tenan. Apal tenan apa ora kowe? Insyaallah, Pak. Iya, coba. Ya meyakinkan ngono, Mas. Heeh. Wis ta sampean kudu percaya mbek Pak Di. Saya ora. Iya, Pak ampun. Lah ngono lho. Sik. Ayo, dados. Dong teng dong teng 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 teng. Wi. Nah. Ayo. Ya apa kuwi ngawur? Kuwi mendem pe doa. Mendem pe doa kok. Iya, betul mendem. Yo, Mister Mendem dados. Iya toh, kibot campur gamelan toh ki? Iya, ki, ben kibotnya manut gamelan. Mulai kita goyang kembali bro, masih. Bareng gamelan dong. Oh, sik, wasak lah. Nyanyi ngelokor. Larasnya gamelan ya, gamelan. Lelana no. Laras gamelan. Nadanya diubah, wis manut gamelan. Mas, ayo mas. Eh, manut dalange. Ora, sakar bedo. Nah. Manut gamelan, yuk kok kendang, ayo gak, yuk. Ora Bu Yuyun. Ha nggih. Pamundutan iki akeh banget iki ninggal katresnan.